Wauk berhibur, Wauk berhibur, wauk bergetar, wauk bergetar bersama Legowo Putra. Oke Boiso Patengku membiar busana ngelar Mahamantri Putri Kinasih Ratu Irlangga kang ngawiji Sanyoto meraati Dewi Kili Suci Akeh satriya ngasengsem putri kauripan Maesa Sura Yukti jengker sekang pertama Wong pengen bisa nomo manise katresna kita goyang bareng oleh keluarga besar Legowo Putra Kodayone Dewi Kili Suci Dudu endahe tresno kang den paringi Ora gunung watu kang agawe pati Maesa Surasena nggawa larane ati rasa ketan ing jroning berdaya Dewi Kili Suci anak jroning guwa Serang dadi papane tapa brata madhep dermane resi kang sanyata Panjalu FM 105 radione koncone de radione wong kondang cok Patengku membiar busana gelar Mahamantri Putri Kinasih Ratu Irlangga kang kawiji wayuh kok bro Sanyoto meraati coba bro wayuh Kili Suci Akeh satriya kasengsem putri kauripan Maesa Sura Yukti jengker saking pertapa Wong pengen bisa nomo manise katresna Legowo Putra di kesempatan sore hari ini kerja bareng kalian audio system restu juga ada audio shooting graffiti Kili Suci Dudu endahe tresno kang den paringi Wong ora gunung watu kang gawe pati Maesa Surasena Soton Sugeng Rawuwun panjenengan Bapak Lurah Desa Sonageng ing jroning berdaya saking Pakipan Legowo Putra namung saged kateran Sugeng Soton Sugeng Rawuwun lan ugi Sugeng Amirsani panjenengan Mbah Lurah Selo mangleng dadi papane tapa brata Madhep dermane resi kang sanyata Anu langga lungguhan Ratu Rakyatri Legowo Putra oke juga dipancarkan oleh Radio Panjalu FM di kesempatan sore hari ini radione wong kondang radione wong jos radione konco di lalatan Kediri Gorak Deka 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 Legowo Putra
Apa kabeh wis lali biyen kowe sing atiku jalari yo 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 jare setya ing janji ninggal aku